lokasi ning Durma Gati ning Ade Dursasana ke Dursasana. Iya. Aku li kabar ning Prabu Baladewa. Prabu Baladewa ana apa kabare? Apa kabare sing kon kene omah? Wah, aku duwe kabar jarene kowe pengen tanding karo Raden Werkudara. Karo Raden Werkudara kowe. Raden Werkudara. Sapa kowe Raden Werkudara? Satriya ning Jotibak, Satriya ning Jotipati. Satriya ning Jotipati. Oh. Emang adu apa kowe? Jarene pengen adu yo. Ning rebut nake tahta Prigedani karo Durwati papan busuk. Oh, rek kowe ya wis jarene ning ngendi? Ning kawe Condro buka ning ngono kowe ari sing meneng bisa ngrebutake tahtae Durwati ngono. Oh ya wis. Tak budal sik ya wis. Kapan balik Dursasana? Aku ora. Aku tak balik sih ya. Ayo dah sama kok balik. Oh ya wis. Kakangku Prabu Puntadewa. Nah yang ana apa Raden Janaka kowe? Aku pengen ngomong sesuatu. Jarane Kakang Raden Werkudara kowe jarane pengen tanding karo Sengkuni. Nah ya jarane kowe kabare kowe. Terus ken kok pengen kuning ning episode selanjutnya engko arane Kresna Duta. Engko tapi kun penggantiné Kresna. Engko kowe dadi buta. Nah ya wis, engko lanjut di part 2. Oke. Nah jarene kowe Dursasana kowe pengen kowe nantangi nyong duel. Oh hari kae kowe nyong ngamuk kae dadi kayak jelek dadi buta Sang Puntadewa. Walah lama buta sapa ke? Aja pangan aku. Aku isi pen urip. Bojone aku kan kurang. Kurang apa nih? Sapa menungsa sing arane Raden Dursasana? Ning ngono Kakang Puntadewa ning ngono. Ning ngono kae. Oh ya wis aku tak parani sik ya. Ya wis.
tuku sate muline ngene topine kaya wong lanang sing ora nang pakon boy. Wong dia mau ya weh. Kowe ceritane ku bojo anyare. Kayak menungso apa buta kayak gede naman kayak badannya segede teluk gunung pitu gunung kayak buta apa kayak aku buta bolos rembo kowe menungso sing arane Raden Dursasana iya aku Raden Dursasana kowe nantangi aku Den nantangi ya aku nantangi kowe belum bisa booking nake kowe bisa panganin aku ora kowe nantangi aku ya wis tak pangan kowe tak pangan kowe tak pangan kowe oh kowe menungso sing jenenge Pati Sangkuni ya. Oh, ya. Kowe menungso sing jenenge Raden Werkudara ya. Ndara Werkudara. Kowe nantangi dikit yo nyeranakake nyung balik tahta Ndarawati. Kowe gawe sumpah abiyasa kowe. Kowe gawe sumpah abiyasa. Kowe gawe sumpah abiyasa ora Pati Sangkuni. Kowe sing dikiti jare Prabu Baladewa. Wah. Jare Prabu Puntadewa kan kowe sing dikiti. Wah, pengen langsung tarung. Oh iya, kowe sing nantangi dikit arek kowe kalah kowe pati dikit. Oh, langsung. Wis stop.
Aku tak tendang kowe. Ah! Den, aku jaluk ngapurane, Den. Aku jaluk ngapurane, Den. Aku jaluk ngapurane, Den, aja kejar aku. Lah kok kejar-kejar tak kecek ndasmu kowe. Tak dadi geprek kulit kowe. Wah! Wes. Tak balang kowe. Aja urku turu. Asem malah tiba. Siji, telu, loro, papa, kowe tak balang kowe. Ulang maning, ulang sampai kowe mau kan kowe, sampai mau buan. Aja berkutur. Aja berkutur, aja berkutur. Tiba aku. Tuh. Mampus gue mati gue. Dek. Kontak patahnya pun yakin tak platok das lu gue bajingan gue. Nyandak keren tewut tang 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 blosor. Bocah kalian tulat leti, bocah kurang ajar tewut. Tewet toli ngandak kali bocah iki kurang ajar tewet keteng teng teng blosor. Jaluk ngapurane, Den. Aku jaluk ngapurane, Den. Lakukan ngapurane kowe. Aku ngapurane kowe. Ngomong kaya pun sing dihidup kowe tapi fitnah. Waduh, Werkudara. Waduh, dikuliti aku, dikuliti. Aduh, asem ke. Teweting. Nandek. Yuk. Wih. Aku balik munggening kayangan. Wah, sungsang rebawana adikku papat.
saliping lho Semar. Elewi jati-jati tawa marwirmala panjenengan kudu nglestari ngasta negari pringgidane. Ngestatur sedang gune dadi ratu pringgodane. Jotipate